Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki sinau basa Jawa. Ulangan 5, endahe negriku. Lan tembang dolanan. Tetep karo Teacher Dian. Bab kang dibahas: 1. Mbabar wawasan. 2. Tembang dolanan. 3. Meragakake tembang dolanan. 4. Marafrase tembang dolanan. Langsung wae mbabar wawasan. Endahe negeri Indonesia. Babar wawasan. Nagari Indonesia endah banget alame. Kaendahan Indonesia ora mung alame, nanging uga kaluhuran budi pakerti, kabudayane, kasustrane, lan keseniane. Tulodo endahe seni lan budaya rupa dolanan karo nembang tembang dolanan. Isine tembang dolanan saliyane geguyonan nalika dolanan, uga isi pitutur luhur lan gegambarane endahe negeri Indonesia. Bab loro, tembang dolanan. Tegese tembang dolanan, ciri, tulodo, lan tujuan tembang dolanan. Tembang dolanan. Tembang dolanan yaiku tembang sing lumrahe ditembangake bocah-bocah nalika dolanan. Titikan utawa ciri-cirine tembang dolanan. Kaping 1, basane prasaja lan gampang dingerteni. Maksude ing bahasa Indonesia, bahasanya sederhana dan gampang dimengerti. Sing keloro, isine bab sing selaras karo kahanane bocah. Maksudnya, isinya bab harus sesuai dengan keadaan anak zaman sekarang. Kaping 3, jumlahe baris utawa gatra uga winates. Maksudnya, jumlah barisnya terbatas. Kaping 4, bisa ditembangake sinambi dolanan utawa jejogetan. Maksudnya bisa dinyanyikan meskipun sedang mainan atau joget-jogetan. 5. Cengkoke prasaja. Cengkoknya sederhana. Tujuan tembang dolanan. Tujuan utama isine tembang dolanan yaiku ajaran nilai budi pekerti. Nilai budi pekerti bab rasa hormat, ulas asih, gotong royong, tulung tinulung, lan liya-liyane. Maksudnya, nilai budi pekerti itu mencangkup rasa hormat atau menghormati, kasih sayang, gotong royong, saling tolong menolong, dan yang lainnya. Tulodone tembang dolanan. Kaping 1 ana kupu kuwi, 2 jamuran, ketelu bulan gede, kepapat gugur gunung, kelima jaranan, gundul pacul, lan ilir-ilir. Meragakake tembang dolanan. Tulodo nembang lan meragakake tembang dolanan. Contoh tulodo tembang dolanan sing judule kupu kuwi. Coba rungokno karo cermatono isine ya.
dhuwur gunung. Coba deloken tembang dolanan iki sing diperagake karo dolanan. Marafrase tembang dolanan dan carake tembang dolanan jaranan. Jaranan. Jaranan, jaranan, jarane jaran teji. Sing numpak ndara bayi, sing giring para mantri. Jek-jek nong, jek-jek gong, prok-prok turut lurung, gedebuk rincing, prok-prok gedebuk jeder. Gancarane tembang ana wong padha numpak jaran, sing ditumpaki jaran teji. Sing numpaki jaran teji ku ndara bayi, sing ngiringi para mantri. Suarane gamelan sing ngiringi jek-jek nong, jek-jek gong. Gedebuk rincing
Ing gulu lan sikile jaran kumrincing lan suarane pecut pating jeder. Matur nuwun, ana pitakon?